Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Makno ala soimalos ayu sapa kang? Ayu adikku. Adikku sing wis glowing, wis nyanyi manohara sapa? Soimah manohara. Kang aku didulan kang Agus diri ya Allah. Didulan lek lek damas iki. Oh tuh malam moro rene yo Pak. Ya ripin karo Pak Jabe apa jumatan hari ini. Ya iki kangkang mangke teko yo. Wis kanganku paling sehat yo Kang yo. Bayu ya oleh Bayu le. Piye le per YouTube-ane le? Alhamdulillah ya le sithik-sithik ya le sabar ya le. Alhamdulillah ya Allah kare iki ditonton channel e anu ger Bayu Aji. Ya Bayu. Ya Allah balik ya Aji Bayu ger. Dengan ini tak kan Rene tak kon gawe dah gawe yuk, kowe kalah karo anu support Rido dah gawe le, belum dilelang gawe sing dulu yo alhamdulillah yo le yo, yo kepo, nah sampai sampai hari ini sampai lah. Berkat kamu yo le yo diwangi-wangi, matu mungkin yo ger yo boy wangi-wangi dulu lele damis yo kayak semangat Mas Bayu ger ben ben ngerasano rasanya jadi youtuber itu ya mereka aku nih randuk lo saya ke damel penang penang sawah lah saya kan ngerasa no jadi youtuber juga ya keluarga besar Mbak Sekri jadi artis kafe ceritanya ya ceritanya jadi artis kafe dan dari kecil memang sudah biasanya anu jiwa seni jiwa-jiwa seni jiwa artis ya kan nah dulur metu iki malah nem menah ya. Penyanyi iki dhisik penyanyi. Warga Basker kan campur sari, grup campur sari Basker. Iki kan penyanyine kanganku mudeng-mudeng ripi. Anu kan kowe njaluk apa nang kene Kang? Aku tak njaluk apa ripiu-ripiu nak. Wis kan ripiu-ripiu nang. Aku digawani dulur metu apa yo. Iki apa Kang? Alah boy go. Ya Allah le. Kok Semarang iki mesti. Lha kok kok pertanyaan. Tunggar masuk. Banyak enek. Cok, ngene iki terus tak kei lho. Pecah. Ajur-ajur. Alah kok mbak kare. Gowo iki gak mau gowo kareng gowo ora gelem jare. Lah iso. Terus digawak nopo lagi? Oseng-oseng anu pindah. Ya Allah, pentol. Ya Allah. Pentol. Tahu, tanggung orang itu loh. Dindan betul Mbak Dindan. Mbak Dindan betul. Ayo kan makan kan. Alhamdulillah. Apa ini? Walakir. Nasi jagung. Makai mangas kucingan kali ngadu cilik. Makai di sini ada jago jagung. Es dinding dinding loh kai. Iya iya kan. Lebih dulu ya kan lebih larang pangan. Jagung kuning bisa. Lalu diiris. Lalu diiris. Jadi alhamdulillah mangan cukup beras. Anaknya bager saya kira alhamdulillah wis. Foto penak-penak kabeh. Yo Pak, terima amal ya. Ya. Terima amal ta? Mau cuma ya. Parandu. Iya. Wes saya kan makan kan yo iki mau untuk rezeki Kang ini iki. Rezeki iki yo esuk-esuk mau diteri yo yo youtuber yo wong Jawa jenenge Mbah Pariem. Keluarga Mbah Pariem matur nuwun suntik iki mau mbok kei yo berkah tenan iki mau alhamdulillah. Monggo pemirsa, monggo pemirsa mengenang masa lalu. Mengenang masa kecil. Lah tamu kok kayak sego jagung jadi. Sego jagung enak, gak tau masak sego jagung. Aku gak iso roh apa-apa sak aku roh donaanku roh dulurku untuk nang YouTube-an ki aku ya mesti aku tiga mam le Pak Nek ae ibarate ape telepon-teleponane gak iso saiki kok malah saiki malah kita gambare delok kanganku padha sehat aku semua sak mirip aku tenan aku ya Allah.
Lawai balur pemirsa, nasi jagung, nah, jangan menir, botok. Sambel kan. Itu sing aku. Duit kan numpuk ngono ki akeh gereng-gereng aku penjajah beneran tak colongi. Lah piye? Yo kanganku iki sabar ra mbayar tak yo gak diseneni. Dipok yo ben pancene apa ben dinggo jajan adine sam. Ya kok kanganku luar biasa ngeteke wangi. Adik-adik kulane adik-adik yo cukup aja kok lali karo dulure lanang kok piye iki. Aja lali le mbek dulure lanang. Apa mergo yo sing wangi-wangi pangan mate. Mak iki nek mumpuni mumpuni rasane. Matur nuwun banget iki soe mak iki. Geger pemirsa. Ya ampun. Jangan menir wae balur botok. Pakai telur balado. Masak dia pakai kering ini sama harus jalan di tergung. Ika jadi kita mau dikit. Iya, dia wae nak youtuber pengen bulan gobong ini. Ah, apa bener aku saki kok dukun kan? Wah, pekaror. Soan kok mah angin aku loro-loro. Tak tahu gula kayak ini. Gula tan. Gula roti. Sarapan.
biar sego jagungnya yang ini lho. Mantap, jangannya jangan menir. Mantap bro. Aku tanganku ndang bone kan keluar iki kan. Aku nyedaki permesa ben pengen kok. Mergo panganane yo ngene iki yo. Dayu wong kota ngir. Anu gak pateo. Nek koyo cilik ora tau mangan jagung. Gak Jawa yo Kang yo. Gak Jawa. Mbak. Pae mangan. Anggore barur. Mana? Jangan menir, mangan nanti wong desa. Eh, balak, alhamdulillah. Cocok dinding. Nang, bener kan? Wes, cocok. Wong nom jangan tidur lah ning jare ya. Ya Allah, masyaallah. Terima kasih ya Le, yuk. Semangat yuk ngelek video Le. Ngapain golek bojo lunga nang kene yo. Ada yo tawa-tawane bedang pahit. Barang tawa nek matur lah sak balik dami sing ngene aku golek lo bojo alek. Kok gambare ya nek kowe kene pengen DM nang Instagrame jenenge yo Aji Bayu. Padha ngir Instagrame yo duwe. Artis tandu saiki iki ya. Ayo yo, mergawe wis pirang taun, Le? Wis pirang taun, Le? Apa? Nek kerja. Kerja yo kan. Lu sekolah kan ora ngurus. Terus ora. Kang ngurus mulas. Wis sertan aku, Le. Mau mau nuku aku? Gak anak grojokan anu sewu. Bukan teko. Enak kok. Ngene iki ndek cilik ya. Sing paling gak doyan dhewe Kang Wolo ya Kang yo. Oh, mesti jiwane sego beras deh. Dijono ku lho aku nek darani ibu kuwan tanganku. Kayak piyayi dhewe lek. Piyayi. Jangan tuwek-tuwek saiki mangane sego jagung kualat. Wah, wae ringkas iki. Ringkas. Kalau kayak wae kan tak duwe. Turunan gula ngono ya. Gak enak. Gak enak dhewe ngomong dhewe nyakit ngono. Mari yo. Nanyu, dari kakek turu. Ya kuwi. Bermain turu, bermain turu. Gak tau lah rasa. Orang gak. Mereka gak tau berjabat nek pesan. Yo rapet nek kaya jalan yo enteng nek kaya tapi yo. Alhamdulillah. Amin, urip nek Kang, ya Allah. Nang kene mangan nek. Tinggal sedih. Urip nek. Ya ya ben enak ngono sik Kang. Wis alhamdulillah dulur iki mau hari apa Pak? Yo yo bulan iki hari Jumat. Ayo ayo meter ndi? Ini kan baru. Yo ya. Lah surga ada di telapak kaki Bapak ora ibu nger. Bapak nek Jumatan ngene yo. Wis berangkat alhamdulillah rabbil alamin ya Allah iki mengenang masa-masa lalu nger iki. Eh yo omong-omongan jaman dia di cili aneh. Jaman dia cili aneh, lagi jalo apa ayo? Es kan jalo apa? Jalo oleh besar jalo. Gak penak aku dadaku ini gak penak aku, jelas aku. Muni ripi uripu dek mau lah aku gak penak aku. Ayo tak ripi oneng dia. Eh aku yo delok kono kan. Tan mau kayak pengen delok HP cah. Jadi adikku datang YouTube itu jelas. Delok buka lo. Ada review kok kongkong. Muak Saudi, alhamdulillah nasabah. Ya Allah. Lah ya meluncur nang ndi yo kalau anu jalo apa wes ayo. Berapa yo? Enggak jalo apa wes. Ayo meluncur nang berapa? Satu bulan-bulan tok Pak. Lancar. Oh ya mohon ana mulih lancar. Aku ndek nginanan iki yo. Jadi loro ngono kae aku jane pikiran ya Allah Kang kok loro yo seseke kuwi kadang umat yo Kang yo. Sing penting aja kesel Kang. Wis pokoke semerke bersing nomah. Mas dan dia anak ae kono omah. Iya le. Wis mangan pokoke ndang nampan terus mangan. Lah ngono ra usah dik kae Kang ngelani bayani le yo mbok di tak cilik becak dire wangi. Wis tak ngelani becak yo tau. Wis tak tau terus gawe WC pertama kali Kang iki yo Kang aku duwe-duwe Rp50.000 kan gawe no WC. Wah, alah aku yang grebek saiki yo digrojokno nganti saiki kok kira Kang.
angger pek ngunduki dibuka nek wayah udan ya tapi piye wong Pak nggone sesek dan yo ngantek saiki dinggo rido kuwi yo urung ngene jumpet dadi yo gawe siji tok jane nek rong jukang yo rong iki sing dandani yo kanganku aku ndek dhuwit sithik nyelengi sing gawekno yo kang kuwi lho kang gawekno kang yo ijek wis kang wis rumah tangga angger angger apa kan digrojokno yo tanggane yo mambu yo lah sedelok kok anu wis sedelok panteni iso ning duwene ngene terus udan yo ora apa-apa nah, terus udan walah kalenan yo walah mbludak ya wis angger diculno ngro banyune wis ilang dhewe ya saiki ngatek tinggone rindo yo urung iso bangun yo semangat ae do bicarane piye yo slot-slote yo kabeh kuwi wis dipasrahno kono yo sing nom piye carane apik yo Kang yo yo wong tuwek duwe ngene wis alhamdulillah Kang kek kowe nek njaluk warisan njaluk warisan warojaku tapi lapangan kuwi lho lha warisane yo lemah sing digo niku kuwi maul tek nggih tak piye duluran duwe sing penting padha sehat yo Kang yo sing penting padha rukun yo Kang yo alhamdulillah kan ben tinggone sing sekirane sing ora duwe yo Kang yo nek masalahku dulur ora duwe yo padha bantu yo Kang yo padha bantu bisa minggu padha rukun-rukun wis iya yo Kang yo dulurku ki mulane lanang ki warisane nek gak waris yo ora bakal nyantel malah dadi musuh nah yo wis padha sing di sing pengen nyanggo ben ngono yo Kang yo yo wis ngono yo Kang yo wis pokoke wis padha ngono yo kaya dulurku yo aja eneng sing do padha ibarate pengen ngene nek pengen manggon melok manggon yo nek ketok sekirane nganggo yo yo yen ngono yo dulur kula nang iki ki awet nom mergo yo duwe bojo. Lah dhewe ambek sing ora duwe bojo kae yo gerang-gering ae lele. Mikirno bojone ae, bojone ora mule-mule digowo sri ora balik-balik, ora enek ujunge, ora enek pumpuse yo urung balik kae le. Yo yo wis bejane awak wis panae bejane awak yo. Kabeh ki bejo. Kuwi ngono bojo rezeki mati ki yo sebejane awak yo Kang. Yo wis ngono Kang, matur nuwun yo Kang yo, mbok dolan yo Kang. Engko di belakang layar di belakang layar gampang engger. Review lho Mas. Engko yo takek review yo. Engko lek Damis dulure Rono ora anu yo di belakang layar yo Kang. Semoga ketok-ketok mesin aku. Lho review sambel ae. Ngono ngene adine digowo apa kae? Sak. Review sambel ae kan. Mergo nek enane untuk review sambelan. Ya wis ora ya ger ya guyone dulurku lanang ya ger ya. Ya wis dongakno muga-muga channele Mas Bayu semakin berkembang ya ger ya. Pokoke semoga-moga ya dicepakno rezekine cepak jodone ya le ya. Apa sing dadi kekarepane muga-muga dijabah karo Gusti Allah ya. Pokoke kok kene iki doa-doa para masa pelik dan sangat luar biasa antusiase masa pelik dan mesti sangat welcome karo pemula-pemula ini nggih matur nuwun yo nggih keluarga Lek Damis sing kelem nutul-nutul keluarga Lek Damis aku matur nuwun banget yo nggih sing urung ngerti channele Aji Bayu sumangga nderekake ningali Mas Bayu Joko ger Joko ke semangat ngora Joko kotak iki asrine semangat ger yo kadang yo nek sing yo pengen sing delok kadang yo ora le yo pokoke yo semangat ae le pokoke TV iki nek wis kadung dincepno yo enek engko nek enek bosene didelok enek kadang ngono matan yo ora enek sing bosene yo delok film sing liyane kok nah engko nek ke lebih pengen viewernya lebih banyak yo oh sekali-kali pulang ke keluarga keseruane Bu la opo kegiatane Pak yo opo wis ngono yo Gar yo wis matur nuwun ya Le ya Kang matur nuwun yo Kang yo wis muga-muga kanganku dulur-dulurku nekono diparing kesehatan didono sekalane dicethok rezekine didono playne yo Kang yo wis aku gak iso kaya opo-opo kok tak kaya review sambel wis ngono ya Gar wis penting tunggu dinuwun muga-muga panjang umur seger waras didono sengkalane cecedak rezekine didono blaine. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.